dalam bocah lanang sing model kuwen lan arane kuwen tapi sun dewek orang ngerti lan durung paham Bune. Maksudnya priwen kono? Ya kita kan durung kenal. Sekian kepengakuan Retno Ayu kaya konon arane Bagus Jaka anake Sultan Hadi sing kudus ya wis aja kesuwen beli ayu pada mangkat mana mengkudus nemoni bocah lanang kuwen dijaluk pertanggungjawabane. Kita nek kongkon gebro konon yang gebro bu apa? Ora isin Bune. Wis isin-isin sepira ader skema kayane umum kaya konon. Wong wadon nyerok wong lanang konon. Wis kak isin-isin didacin wirang-wirang disandang bakal wis kejadian kayak kenen mah. Sing penting jalan baik selamat kanggo keturunan sampean lan nama baiknya sampean. Ayo ngadeg-ngadeg tok ayo. Tangi dok tangi. Melas dengan Masya Allah. Bisa api banyu matanya sayang. Begja Rama durung murka. Lamun wis tunibane iki sorban sing kaagungane Ramayai. Awakmu bakal dadi apa? Tapi ndak kateng semono sekabeh wong Lamongan aja pada kelangan Kiai Lamongan sebab bapak warakna Kiai Lamongan arep mangkat ning Kraton Kudus kaning Kudus ya bapane ya mula semono awe weruh marang awakmu kabeh sekabeh hamba rakyat yo Nduk Bune bareng-bareng teka anak ing Sultan Kudus. Ayo bapane jagate wis sore aja sampai kebengen ning dedalan. Aduh ya Bune. Aduh jagate. Ayo bareng-bareng. Ayo nok ayo. Ayo. Klambi abang nganggone pantes temen disawange sapa bae nok turi papet karang si bakal jadi jodohne. Bapane dipangak wong lanang srese omonge nok sri sing duwe taewangan larak lirik nikmatane dosa pang bae arane. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ngalor ngidul ngetan mengulon luru wisada anggonang nambani penyakit sing disangga maring sedulur enom kaya dene Rayi Ratna Asih Papa setepangan sedulure bintang atu aja lali sampai saat sekian isun durung bisa nemokaken bahkan sampai-sampai Rama Sultan Kudus nganakaken sawijine sayembara sapa-sapa menusane lanang atawa wadon tua atawa enom balolok siri mata monana sing bisa ngwarasaken penyakit kang disangga maring Ratna Asih
bakal oli imbalan saking Kanjeng Rama Sultan. Toli penyakit apa seliramu Rayi? Akeh dukun, akeh para tabib kang mengobati penyakit yang seliramu. Ananging orang ana perubahan. Melonglong matamu nangang saketap bisa Sawise diobati penyakit mutong boro tambah waras. Justru ing sebalike malah nemen. Ya Allah Gusti Kang Maha Suci, takdir bisa dipungkir. Kakang Bagus Jaka kang sedagi sedulur tua, ora tega nyawang penyakit kang disangga maring sliramu. Emane-mane wong meduluran tega ning warase. Mamai apip aja lali. Tentu ora bakal tega ning larane. Tega ning larane ora bakal tega ning patine. Pegot gulune gajah aja sampai pegot wong meduluran Rayi. Sing duwe sinar alaksa dewe. Ora lepas isun memohon kelawan Gusti Kang Maha Kuasa kang upai cobaan penyakit kelawan Rayi Ratna Asih. Sambatini pape setepan. Mugia kapan saate seliramu bisa nemoni kewarasan. Waras meloya jati, jati temun yang miloya. Sedulure bintang ratu wong rangca ipik dewe. Kakang kangen kelawan senggak guyoneng seliramu. Kakang kangen kelawan tingkah manjamu Ratna Asih. Kanggo sing duwe pirdaus sekedik saking muara baru dewe. Kakang Bagus Jaka beli bisa sanggup membayangaken lamun penyakit sing disangga maring awakmu. Ayah setepan kang bayari. Sampai tegang seliramu nemuni ning ajal kematian. Najan ragane Pak Angga. Ayah setepan batine si bebarengan. Ya memang singaran kematian niku jare wong pinter ngomong mah kulun nafsin daikatul maut. Sekabeh makhluk hidup kang ana ning alam dunya pasti bakal yang mati. Kedongana koncenana slametana saban dina umpetana ning gedong wajah wong mati mangsa wurungan. Wong sakti ya bakal mati. Wong dijaya bakal perlaya, wong sing sugi dunya ya bakal sirna. Perangsane mbak disangkane isune aku lagi seneng apa sih? Disangkane isune aku lagi bahagia apa sih? Blindeleng ning raut wajahe bagus hati kaya ngapa? Jare dewek lagi ngenes gini. Lagi sedih ya Den. Sedulur priwen baeka. Bangka bocah semana ayune, mangka bocah semana blonyone. Penyakitnya kena den basakaken kaya batang urip. Diarani batang uripku yang diarani mati, yang matane masih ketap ketip. Masih melek ya Den. Diarani urip,
Yung tong boro kokon mlaku-mlaku lagi nganggo rasukan begal ya sedulur tuane sing nganggo kena. Ya Allah, Rayi Ratna Asih. Mugia Gusti Kang Maha Kuasa ngupai kewarasan kelawan seliramu. Loh, kayana gelendang-gelendangnya menusa. Anak wong tadi. Wis tekangan di Retno Ayu mlaku ya. Pengen takon-takoning sapa? Batas wilayah. Batas wilayah di kuno. Wilayah Kudus. Lakawang wing temen sih. Anak apa kuno Den? Ana suarane bae. Ning kana lakawang wing aja. Laka sepi. Arep Ada. Ada. Kenapa kini? Masa wana-wana setan, Mak. Wow. Ku langka. Aja guyon Joni. Aparane sih ya? Aja guyon. Hari boka tisun makayu kuan. Ana tumpukan suket tayang. Anak tunggak kuno. Ko simbel embel. Kerasa pisan. Kaya-kaya mah. Kedingin. Jajal tek hati maning ya. Ih. Laka. Wah. Kayane mah sasah gua apa gua kayane mah wong aritek. Oh, melaju kuno. Mone malamuna iya ana wonge karep tek takoni. Desa apa, Mang? Bocah kuraine endi sih ya? Sampean wong dudu, Mang. Mone marep tek takoni mengkono. Iki Berangan gandule ku ru. wonge. Langka wong. Iki gandule ru. Ya Allah, gila-gila ampun. Nang apa sih Den? Bocah kuan perangsane kita ada untung-untung apa sih? Yang balingane wong peteng jimat gak ana bawa rasane mah ka ora. Mas, Ora emas ora tembaga kita mah. apa ku sih? Ya perak. Pantesan kayak konon. No. Ini apa ya maukah? Ari senokku ngomong glendang-glendeng dedewekan baeku sing mau planga. Langap longo. Langap longo. Iya planga plongo. Nang apa senokku? Anu Mas. Masih kerasa nih. Ya. Rasa sultan mau bengi sih mah. Masih empuk. Dipai bantal kato. Batal-batalnya. Bukan dipai bantal. Mas. Kin kileban dikini Mas. Lamun no kayu pengen beru kinki batas wilayah atau perbatasan gerbang menuju ning Kesultanan Kudus. Ning Kesultanan Kudus. Iya. Kin gerbangnya gini. Kinki gerbang buka dia laka bedek-bedek. Oh, berarti kaberan. Kaberan priwen sino. Tujuannya isun wis arep nyampe. Besar mentok ya. Berarti bener wis parek kini Mas Kesultanan Kudus ki. Mambadalan gin mene Oh menggo. mana? Tuli nyebrang jembatan gin ki. Singgana kah? Iya nyebrang ki jembatan gin. Jadi sing kene ki lurus. Lurus. Kone menggok Jembatan liwati ke- jembatan kan Tuli muter mana? muter. Mana? Mana ka? Tuli oli aku. Oleh Uyak. lelek. Arane kaya mau ya Mas Kopayu kamu kono. Iya tuli ku seberang kanannya ke anak ke Kudus gitu no. Oh, kaberan. Iya. Lagu ya Mas.
Ya kesubun Mas hari mengkonon mah. Kodingin. Priwen sih? Bisanya senok ngerasa ngomong kesubun. Emangnya senok pengen teka Mengkudus? Anak perlu. Anak perlu kula ku Mas. Pengen ketemu karo demenane ya. Ai menang bae. Keder kula. Ai keder. Kodingin hari senok kasale sing endi? Sing Lamongan. Mas. Lamongan. Nggih. Aduh arane ya. Justru kuwen. Nah, hari teka Mengkudus ku bokat arep nyusul lakine lagi kerja. Menang mani. Ibu caki waras tak beli sih ya. Waya diperiksa kudu. Mas, Nun, kula ku isin sampean takon mengkonon ku Mas. aja isin aja wirang, aja wedi aja gemeter, bukan ana malaikat ay malaikat loro tak. Lambekin gak jadi anggeraken. Kayak wong nelekin ya. Kan aku merinding kelingan Gemeter. gamblok. Ngomong. Maksudnya mah aja isin aja wedi aja gemeter, tinggal ngomong terus terang. Bisane ado sing Lamongan teka istana Kudus ku apa sing dituju. Kula aku nggati wong lanang. Gati wong lanang. Are diomong demenane mau meneng bae. Diomong lakine mau diam saja. Tapi kok dingin Mas. Nun, Kula aku kayak ora samar ora panggling ning sampean ki Mas. Kayak kenal ya no. ora samar ora pangling. Kayak kenal ning sampean ku Mas. Ya pantos yung anaknya pemimpin Kudus mangsa beli kenal. Sering mancing metu TV kinok. Awake semono. Kumise dawa sebelah. Matane kicer. Ah, kicer. Duduk kicer sing diarane mata ada ketiep-tiep damar keinginan. Oh, kuwenku. Damar cempor. Suarane kicer. Wah, kicer mah matane Prancis. Berarti bener. Bener piwen. Apa kiyen wong iki ya? Sing temenane ki. Kok dingin kah? Emang ora samar ora pangling. Wis pernah ndeleng. Oh wis. Beru ning arane. Oh wis. Jak saparane ayo. Sing jelas duduk Prancis. Sing jelas duduk Oman. Wis kita gak beru. Ngeling-ngeling siapa aja kan? Asep. Apa lah kita nih guys. Asep. Selatihannya gak sedina sewengi. Mas, Nun. sampeanku bagus jaka dudu sih. Ayo. Kok weru sih? Ngaku ya. Sampean bagus jaka ya Mas. Iya. Mas, Nun. Woi. kelingan beli. Kelingan piwen. Kalingan beli kuno. Ada durung bayar ya Mas. Sik. Dulu bayar kuno. Perasaannya panjang pantas lorisan apa Bayar ya? dingin gaden. Bayar. Sial. Bayar dingin. Ada Bayar bayu. apaan nih? Bulannya genap. Kelingan beli karek gula Mas. Kalingan. Embo. Sing bener ora kelinganku. Yakin sumpah. Dasare wong lanang. Kulane masih kelingan jening sampeanku. Masih kelingan. Ning Raden Bagus Jaka. Rasane gak masih kelingan Mas. Rasa apa? Rasanya apa kuno nok? Seneng ya Bu, rasa apa sindanaku? Ya rasa apa? Rasa masako. Aja fitnah sih Raki. Fitnah apane yang sampean? Kula kenal yang sampean. Kok dingin? Sampean mau takon arane sapa? Engko dingin. Kula bisa nebak arane sampean. Ya iya zaman sekian mah yang kita ki wong viral gini. Siapa apa menusane sing beli kenal ning putrane Rama Sultan Hadi atau kakana ning Kesultanan Kudus. Aja sih Raki. Wong wadon ki cuman sekedar pengen manfaataken ngerasa kenal karo isun. Pengen oli duit molah beli kengelan ya. Aja sembarangan Mas. Iki Retno ayo kudu wong wadon murahan. Bu cari ngomong wadon stakar beras. Ngarani Retno ayune wong bandrek banget. Kayak dari tukaran karo laki nih gang gawa pikulan gua apa?
Obedian wawan mah. Durung-durung aja ya. Aja fitnah siraki. Singaran fitnah itu lebih kejam daripada sega goreng. Durung ada sega goreng mah durung waktu. Kau bengi je. Jare Mas Suryane ga. Kopi galangka. Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Mas, Nun. kula kok dudu wong sing bandrak-bandrak, dudu wong sing paduan. Kula ki anake kiai, kula ngerti Mas, hukume wong fitnah iku dosa. Sampean wong lanang, kula wong wadon, bakal wong lanang iku bakal ningkana crok mana, crok mene. Ngakune bujangan, ngakune duda, beli urut duwe rabi. Kun Mas wis basi. Iya benar. Iya ora toh. Mana kenang? Kita cuman rangsoman biapa sih aku? Angger bae anake wong dadi sasaran. Ya kok wis mungkul lagi diumpangi beli berusaha dosane. Sasarannya Aja fitnah berarti sampean sing fitnah Retno Ayu kuno Mas. Saparane Retno Ayu. Retno Ayu. Sing Bener. Lamongan Bener. anaknya Mama Yai. Bener. Mama Kiai, Kiai. Awas bakal kesletut. Ya beli jare ya mau ke Mama Yai. Nggih. Pun kuret nayu ku kenal karo Bagus Jaka ku bokat sedurunge sing ngaran manusa make klalene kana. Kayak rabine pengendang. Iya. Kadang-kadang wis dipai kenang klalen durung je. Ya wis biasa kun Mas. Sedikit. Sing dingin kun Mas. Bokat pernah ketemu ku lagi nonton unjung-unjungan ning Babuyut Bilal bokat. Beli. Ora. Ora. Bokat pernah lagi mandi bola ning mandi balon ketemunen deleng rame-rame. Beli. Ora. Beli. Oh, bokat lagi ning tanggapan nonton sandiwara. Ora. Bokat lagi deleng wayang karya budaya. Beli Mas. Hari konon ketemune karo Bagus Jaka ning endi? Ning ngimpi. Yang ketemu ning ngimpi. Apa aja kono je? Tiwas nafsu sekepel-kepel. Ning tenggok Paling pete banget. tekelek maning. Ya lamun ora dilek maning makona kaya Prancis gondok. Hari kono ketemu ning ngimpi. Ajang kono ngali dingin. Ali akeh bocah kono mah. Isin ora Mas, ajang kono duh. Apa sih cah? Apane? Cih, maksudnya Harimau. Suki ke maganti aja pancakin enggak? Ganti ga Raden Sukiki majakian. Jelas Bapak Yung. Rewel. Serongong. Lagi kan Buddha sih dipecat. Aduh. Cangkem kuwen ya. Sing mecat mah beli makan. Serongo ketemu ning ngimpi. Bener Mas. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Retno Ayu ya. Ketemu ning ngimpi. Bener. Adikun ku ketemu ning ngimpi neng ngomongnya priwen kuno. Retno. Kakangnya ku demen jening Retno kuyu je pada jalan-jalan. Jare Bagus Jakane. Bagus Jakane Jare ngomong. Retno Ayu aku priwen kuno setelah ngomong Ya kayak wis Sun Ayu Kang Bagus Iya. Jaka. Mm. Retno Ayu nega pada bae, sun lagi jenuh. Jare Retno Ayu ne. Jare Bagus Jakane ning ngimpian aku priwen kuno. Jare Bagus Jakane ku. Iya. Ya wis ya Ayu pada ganti tanggapan jening Buyut Bilal. Jare Bagus Jakane. Jare Bagus Jakane. ku. Jare Retno Ayu ne priwen. Jare kuno? Retno Ayune ku ya Ayu sun Mas. Iya, Ayu kuno ya. Terus jare Bagus Jakane aku priwen Jare ngimpine Bagus aku. Jakane ajak lalen je sanggu klasa. Jare Bagus Jakane. Jare Retno Ayu ne priwen kuno. Ya tek iwik gora Mas klasa ku cangking iwik bae. Jare Retno Ayu ne. Ya iya. Jare Bagus Jakane priwen. Yo jadi gelar nih kene. Digelar. Jare Bagus Jakane. Jare Bagus Jakane. Jare Retno Ayu ne priwen Jare kuno. ya wis digelar ning kene ya Mas. Iya, Ora iya, kono ora Retno Bener Ayu ku. bener. Yang gawak-gawak kelas abdi digelar tuh. Ya ya ora eman ora. Jeman. Ya kan yang ngipin gawak kelas bakal beli digelar kan gua apa beli? Gawa apa mau kah? Hah? Gawa apa mau kah? Ya gawak kelas tuh ini ngadem-ngadem digelar. Hah? Daripada nganggo apa kan? Yang nganggur beli. Temenan bae ucap. Ora arep tak takoni.
Dheweke ngalami bok kata raya. Nah, sawise digelarku priben kuno. Mungkusun Mas. Heeh. Jare Retno Ayune ku ayo ga Mas rada nengah, suning kana, Iya, sing rada bareng karo lega. batur ora. Nengah. Ini nengah jero. Nengah, heeh. Jero nengah mah kuno. Barang jarak Kang Bagus Jaka. Jare Bagus Jakane. Retno Ayu aja nengah-nengah. Iya, Ning kana mah je umum. umum mana. Ning kene be je sing VIP. Iya, Bagus Jaka makan Iya, senang iya. sepi-sepinya. Ya iya. Barang anu kuning kana gedang-gedang kana Mas. Cih, anak kita kita. Iya na gedang-gedang ning ngono na ku pinggirnya kakak ning kana ora Kang. Ning kana pada pe ora kana. Ayam busira sing ngimpi je. Terus priwe? Ya Kang Mas, gambarannya kakak kayak gedang-gedang kayak kanan Kang. Dadi ning sorbitan, Dadi- sorbitan gedang. Iya. Digelar. Terus priwe? Dadi Retno Ayu ku dodok ora? Iya, ayo Dodok. dodok. Orang Ya, lele ora. Beli dodok dingin. Terus? Dodok. Iya, Bagus Jakane priben. Kayak ini detail temen sih toh. Iya, Bagus Jakane priben. Retno Ayu wis dodok ning klasa. Oh. Apa nyembur? Barang jara Retno Ayune ku. Heeh. Mas, Nun. Retno Ayu ku sun pen nginung. Jare Retno Ayune. Sampean ku mana enggak di warung wedang. Kanggo Retno Ayu ku. Iya, iya, iya. Barang oli Mas kerating deng. Nginunge. Kayak Mas Surya pernah ngirimi kan. Bener. Iya. Terus? Wes oli kuwen ora Mas. Heeh. Retno Ayu ku nginung. Nginung. Mung Kang Mas Raden Bagus Jaka ku ngomong. Retno. Ora turu-turu kapan turune kuno? Ora ngomong dingin. Ya. Kok sih aja buru-buru Ya bae. wis dodok wis nginung ora turu-turu. Ya wong makan dingin. Barang anu ku je. Ngimpine tok, ku ya? Tok. Jaka. Lagi apa? Kelalen. Yakin kelalen temenan. Terus. Barang anu ku je Kang. Jare sampeane ku wis jarat no ayu Heeh. istirahat dingin ning kene Iya. diinung krating denge. Iya, bener. Sampean ku mbelai rambutnya kula. Dilus-lus rambut. Diulus-ulus. Rambut nanti kuno. Rambut dubur. Iya, bener. Kene. bener, Salah bener. paham baik. Benar. Ya matur wong takon matur ngimpi di. Aja detail-detail gak isin dewek kandane. Ya matur wong takon terus. Mungku Mas, Dela maning kuno. Terus. kulane ku ya Mas. Heeh. Ning kono ku Iya. damare ku mati Mas. Pedang berarti. Pedeng. Aduh, terus Tabrak tubruk gendongan Mas kula karo sampeanku. Oh. lampu pedang Lampu pedang. wis nginung kerating deng. Nginung krating deng. Tabrak. Tabrak tubruk gendongan Mas. Tiwas tekrona saya iya. Apa jeden? Mung cuman gendong-gendongan. Nah, saya bisa gendongan ku priwen kuno. Ya bareng anu ku kulane ku ting beseset Mas. Ngelilirku. Terus Kerasa ting beseset lara awake ku Mas. Lara. Iya. Terus Ya rasanya makanan. Enak rasanya. Cih. Diperjelas tukang suling mah Kita tak tangi turu ku ting besesat ting beseset Mas. senajan ning ngimpine mung gendongan baku. Iya. Nang lampu mati sih ya. Nang lampu mati kan tabrak tubruk ora Mas. Lamun lampu beli mati mah masa gendongan aku. Iya. Nang apa sih ngimpi turu maning lus gak? Turu maning. Iya. Yang kone Ya dinyalakan maning lampu. ya balen maning masa lanjutan Mas. Dadi maksudnya sekian Retno Ayu wis ketemu karo Bagus Jakar Pantriwen. Retno Ayune pengen nagih tanggung jawab ning sampeanku. Nagih tanggung jawab. Hmm, Ising berbuat kan ning jero impian no. Yung Retno Ayune wis duwe je Mas. Ya duwe gembang saya kita ne bring ngerasa kena sing ngerasa kena maning impian. Tanggung jawab Mas. Retno Ayu arep panjaluk tanggung jawab ning sapa maning wong Retno Ayu ngimpine karo sampean je. Baru arep jaluk tanggung jawab muku ya jang impi maning ngono ya. Keduhung tuh. Raden soak. Apa jeden? Raden soak. Soak wis gawan. Indah-indah sing hebat ya. Ya wis ora mantek dadi apa. Sing aran manusa mah cuman sekedar nglakoni ora kuasa. Tetep sing nang tokaken takdir jodoh ana ning tangane Gusti Kang Maha Kuasa. Lamun iku sing dadi tuntutane Retno Ayu kelawan Bagus Jaka njaluk tanggung jawab senajan hubungan lewat dalan impian. Tak nggo garwa maring isun. Sing bener Mas. Iya, Retno Ayu rasa seneng rasa bunga ngrongkakene Mas. tapi anak
Sing dadi persyaratannya Apa kuno Mas? buah jeruk buah kedong dong. Iya dong, apa? Bruk nembang dong. Iso ora Sowak ya jane. Anak kates ning pekarangan. Terus Bacakaken dong. aduh temen kates mengkarang kok kon baca. Orang nyambung. Pinteran bakal sing tulisan kebek reang kabeh. Sira menem-nem ke matane liwar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking Mama Stephen, Ayah Stephen, sedulur sing bulak njaluk lagune unyu-unyu. Yen saking Bapak Kadus, Barepan, Bapak Haji Warno, saking Tukdana, Limia Pais. Iya, kanggo Abis, kanggo Mamai Abi ya. Iya. Wong Mamai Sukadana, sedulur Yeyen BRS Kubang Wungu Brebes. Brebes. Kanggo Bapak Muhalib Ibu Juju sing lenget mantan tuan rumah uganok beli ketinggalan di senggol. Kanggo siapa kuno Mas? Kanggo calon tuan rumah ning tahun 2030 Mas Andi. Si doyan Den. Ya ajak kurang pendonga bang. Iya nih ya. Kanggo singanan ning luar negeri. Kanggo Bapak Wakil Panitia je Mas. Kanggo mboke bocah Mama Irena. Kanggo Mas Surya, Mas Gatot sing lagi dadi panitia Buyut Bilal. Iya. Lagune tetep demen jalukane Pak Wakil mengko disambung unyu-unyu Mas. Ya wis apa Iya bae. wis. Entas kian disambung maning. Karo apa? Karo adan. Lagu jaluknya mah lagu bareng-bareng janji. Iya, wis gampang. Nun. Mas Gatot bos Korea kok tok krungu tok. Tato-tato bae. Mas Mas Gatot wong Korea. Kang bagus, kanggo Mas Gatot wong Korea. Jaluknya mah bareng-bareng janji. Cuman bareng-bareng janjine kawis ana sing ngajeni mau kaya Mas. Wis ana Mas Raden. Wis ana Mas Raden Pion. Sekian kulane tetep demen bae kanggo ngormati Bapak Wakil, Iya. kanggo ngormati Pak Kadus Kanggo Barepan. wong tuane Kakang Nok. Mm-mm. Kanggo Bapak Haji Santika. Iya. Mudah-mudahan Bapak Haji berbahagia. Santika, Kanggo Mimi Kaji Carini Sayur. keding. Sing denok cinse. Terus beli ketinggalan. Kanggo Papi Adel, Mami Adel. Kanggo sekabeh panitia. Panitia lanang lan panitia wadon. Ning anak putune Mbah Buyut Bilal. Kanggo Bapak Haji Kobra Jaklale. Mugia angsal barokah akeh rezekine. Amin barakallah. Disimpangaken blaine. Dipanjangaken umure. Amin, Bu. Didongaken ala kasih amin amin ya. Kanggo Mas Gatot sing duwe Korea. Mas Gatot sing duwe Korea. Li bisa diilangkan perasaan sun kaganggu Mas Gatot bisa Mama Irena, Pamerena Nok Rena sing duwe negeri Sakura. Jepang. Kanggo bocah gabus karanganyar. Kanggo siapa Mas? Kelingan kenang ayune kebayang ning sopane Mame Febi. mengkenen temen rasane Mame Temi. yen wis ana Mame siku Temi. kelingan kenang ayune Mame Temi sayang. Mame Temi terus kesuwun. Mame Temi. kanggo sekretaris Bintang Ratu, Kanggo bapaknya Raja. kanggo bapane raja, ibu raja. Bos Korea. Mas Terus Nok Gatot. dipupul terus. Mas Gatot bos Korea. Mas Gatot. Mas Gatot bos Korea terus si duwe pelajaran. Mas Gatot si duwe pelajaran terus. Kanggo senang cahyo Mas Gatot si duwe Korea terus. sing ana ning negeri Sakura.
Sing duwe Mimi Haji Tum. Mas Gatot. Asik. Mas Gatot. Terus Mas Gatot sing duwe lagu, sing duwe lagu. Mas Gatot, Mas Gatot. Mas Gatot, Mas Gatot, Mas Gatot kesuwun. Karo sapa Mas? Mame Mika, Mika. Oh, Ome Mika. Ome Mika. Mas kula ngerti sampeyan wis duwe rapi. Tapi kepriben kula ora bisa manen. Mame Temi. Kanggo fans setia bintang ratu. Mame Temi, Mame Temi, Mame Temi terus. Mame Temi. Eno kesing percaya Bos kita wedding. kakang kuning sani cinta setahun sepisan Bos kita wedding. tulung kakang tilikana Tajak ora dikawin. tapi ikatan batin. Hah? Bos Nita Wedding, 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 Bos Nita Wedding. Beli bisa diilangaken. Tetep bae demen. Kanggo mantan tuan rumah Ibu Cucu. Perasaan sun keganggu. Yen sedih lebih ketemu. Papi Adel, Mami Adel, Ome Mika sayang, Ome Mika sayang, Ome Mimi Mika Haji Carini, sayang, Ome Mika sayang. Iya sayang. sing donok cinse, Kowe sayang, kowe. kelingan kenang ayuna kebayang ning sopane menggenen temen rasane demen wis ana sing kelingan kenang epane kanggo sing duwe channel Bintang Ratu Official. Mame Temi sayang, Mame Temi, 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 kesuwun Mame Temi. Mame Temi matur suwun. Nah, boleh dienak piye mah. Mame Temi, Mame Temi, Mame Temi. Kanggo Mame Temi Mas Gatot sing lagi ana ning Korea. Kanggo Ome Mika sayang. Uga beli ketinggalan Kanggo sapa? kanggo bocah gabus Karanganyar kabeh Iya. Sedulure warung-warung kabeh. kanggo fans setia Bintang Ratu Kanggo Ibu Cucu mantan majikan saking Lengkek. Mas kula ngati sampeyan wis duwe rapi. Tapi kepriben kula ora bisa ngalen. Ayo Mas. no kesing percaya kakang kuning senop cinta Sing setahun sepisan tulung kakang tilikana Aja ora dikawin. Tetapi ikatan batin rasa prihatin kelingan janji sing dingin. Li bisa diilangaken. Tetep bae demen. Perasaan sun keganggu. Yen sedih tapi ketemu.
Zamaning sedina semenit beli ketemu rasanya setahun. Ayah Temi sayang. Oh ya Dita wedding sayang. Dita wedding sayang. Dita wedding. Dita wedding. Dita wedding. Dita wedding. Kelingan kenang ayune Kesubut Dita wedding barokan barokan. Dita wedding. Dita wedding. Dita wedding. mengkene Dita wedding. temen Dita wedding. rasane Mas Gatot sing duwe Korea. Mas Gatot sing duwe Korea. kelingan Mas Gatot sing duwe Korea. Mas Gatot, Mas Gatot, Mas Gatot sing duwe Korea. Mas Gatot, Mas Gatot, Mas Gatot kesubut. Kesubut, Pemusik, Mas Gatot. pemusik. Aja nagi ngesor kisakian bae. Iku tampan anak Kang Ade. Ya Kang Ade masih awet enom bae ya. Ya Allah, iku dengan sing waras-waras Kang Ade. No, Retno Ayu. Ya, Kayane Kakang ki banget melase ndelengaken ninggalaken panggonan Lamongan mungkin adoh. Sakien tek upai waktu kanggo istirahat ning kene mengko kakange bakal ngoleti banyu kayane tek delenge haus. Dudu alasan kan Mas? Beli sedela anu tah bokat pengen nginung es teh botol Ora Mas. Sprite Anu bae ka Mas. apa je Sing warnane pink ka Mas. sing warnane pink sih Virtus kan makana Panta Warto. iya ya Virtus. goblok ya wis meneng ning kene ya Iya. kok kakange tuku panta anak susune beli aya anak susune beli Wisana maksudnya susune debek. dipai susu beli maksudnya Ngarepe ngono kena aku Den, ya. si bener ngomong aku Den. ya, Ya wis salah aja suwe-suwe ya Mas. goblok ya sedela Iya dadah dadah. Dadah sayang. Masya Allah, laka-laka bae wong lanang sing ganteng bagus rupane, budine baik banget. Masya Allah, Masya Allah. Sewu siji wong lanang model mengkonon. Suwe beli sih ya. Suwe dengan ado. Retno Ayune wis haus. Di Wangi. di dingin gak? Wangi. Lara dewek kan udah. Iya beruan. Ngrungu Retno Ayu ananing kelangenan tegoletining bango duae langka. Aduh temen. Dua Raden mengkonon kabeh. Lah kasing bener. Ngrungu beja maning. Apa aja kono? Ananing Arjawinangun. Iya. Tegoletining jamblang langka beli ketemu. Masya Allah, masih ada teman. Dure-dure anaknya kiai arep ngajak adu ilmu karo kita. Hah, Bagian kita murid ya bengene, tapi kita beli wedi karo bapak nira beli. sing benar. Yakin kita beli wedi. Kok dingin gak Mas? Sampai anggur-angguran ngomong mengkonon, ku priwen maksudnya ku. Apa wis lupa? Apa wis kelalen? Isun. Siapa? Kelingan beli pernah mesantren bengening Lamongan. Siapa ya? Bakat Retno Ayu arepan sekolah. Kodok. Apa kono? Met duit? Rogo duit. Beli katal beli apa kita? Beli. Gletak cek ya kita mah 100 perak. Beli sewu-sewu acan. Yalah kasih sewune kepokokun goli nemu. Oh, si- Asal-asale wong ribut, duit kricikane murah gletak. Atusan perak kah? Ya kita mah saking melase karo Retno Ayu ki. Iya ya Mas. Tapi kok dingin gak Mas? Apa? Siapa sih ya? Retno Ayune bener-bener beli kelingan kini Bakat Mas. kelalen karo kita ki.
wis kaceluk muluk ka ondang ka onang-onang yen bahwa kita sugih. Sugi duit, Beli. sugi dunya, Ya ora ridunya mah. Ora. sugi dulur. Dulur. Iya dulur. Ari dulur mah pasti anak Kang Benyo, anak Mimi Titis, Iya. anak Mas Bambang, anak Papai Kembar, Bener. anak Maning Papai Dede Ayu, komplit sedulur mah anak kabeh. Anak Mas Pijay, Ari kun sugi apa? sub Loh. Bocah ku ya ngomong. kita kunang asli lagi balik sing lengak ka. Berintih Ati sih. awak ati ning sorawu lulu ora. Bener. Saking kuat-kuatnya awak pe waktu kini. Awas Ibu Juju nonton nih kak. Ya wis enggak karena bukti kenyataan. Ibu Juju. Ibu. Bokatan bae kone dipai kanggo suntik. Iya kirim makan Ibu Juju. Iya ya kelas temen. Nok Non. isun sing diarani patak warak. Pitak roak. Lho pitak krowak. Lah. Ising krowak malebakin ki. Iya. Siapa mas? Patak warak nok Patak warak. bekas muride Kiai Lamongan. Masya Allah. Alah. Mas. Masya Allah. Ganteng ya nok, ganteng ya. Nang apa? Ganteng, ganteng. Masya Nun, Allah. nun, nun. Mas. Apa cek nok, apa cek? Tua teman. Ya. Blenak akhir aku ya. Wah, Patak. mas ada Oh iya. Mas dipai mas. Patak mas. Dah lah, Balik ku. kewilak tuh nok. Masih salah baik. Mas Patak. Iya isun. Kok dingin. Bisanya sampai anak-anak ning kene ki priwen sebenarnya ki arep mendi. Sare dewek patak warak rasakan sakit hati, Loh, rasakan kecewa. sakit hati ning sapa kuneku? Sakit hati pengen ngelamar Ratna Asi ora diterima. Terus perhatian maning karo senok Retno Ayu. Ya beli ngerti-ngerti. Semene sayang semene demene, tapi tetep sira orang ngerti-ngerti ya nok. Ai, dadi sampean lagi cilik Retno Ayu cilik arep sekolah rogo-rogo ngupai duit keturane mah arep dipanjeri kanggo gede kuno. Kanggo bakatan gede. Ya sampeane maning mas ngakali wong masih cilik, coba ngakaline wis gede, langsung peka. Oh, jadi ngakalane wis gede konon. Ya iya. Tapi aja melang lan aja watir nok. Apa sih? Jareng basane iya beli. Jareng basane iya beli. Iya beli apa nek ngomong be durung iya beli. Priwen kuno. Wis menengah. Kita nek kemuyung temenan tadi. Lamun bener senok sekian demen karo kakang. Lamun bener sekian senok nerimane wis nerima sekian ya, wis nerima ya. Ambu temen, gorong rasa ngomong demen ora apa Retno Ayu mah. Ya buktinya aku surat sing kakang kuno pengen Ken masih masing baik. Mas Surya kini. Oh, karo Mas Aris, Dede Aris, jaluk lagune Telaga Remis, Oh, ya ya, ya kini. sok ditembangaken beli. Yang kok dingin Retno Ayune kepengen weru sampean kumenene tujuannya pengen apa? Kin tiba-tiba ngomong demen Retno Ayune demen mono, ya kok dingin Retno Ayune ki blenger dadine Patak ki Mas. warak demen karo senok sing awit masih cilik mula. Sampai sekian wis dewasa anggone senok lamun ora nrima cintane kakang aduh no kakang merela. Rela yakin tenan rela. Rela Rela ngeriditakan motor, mong ngeriditakan mobil. beli Ku sih rela apa? arepan anjlok-anjlokan ning trampolin. Ini tingeling. Beli kalem isin temen. Wong wis tua ngakali wong masih nom kaya laka wong sepantaran bae Mas di kaku. Nok dermayuto angedawa Apa jam? jati barang karangampel. Senok wong ayu ajakaken lewat. Kinok bagian wonge garang anak rembel. Iya jelas, mulanya gegelis peot. Percaya. Tenang anak rembel, mikir esuk sore ngempaninnya ke priwen. Ya maaf ya Mas, ajak kapok Sing disambat. penting saat saiki senok bisa menghibur hatinya kakang sing lagi sedih. Dadi sampean apa dihibur? Pengen dihibur nok, aduh rasa sedih tiap dina tiap pengi sedih bae laka senenge. Laka seneng ya Mas. Iya. Oh dingin Mas.
Mas. Apa nok? Nyawang angin sore sing kadoan. Iya. Slitir, slitir. Kayaknya enak kami dang ningganan. Rasane adem. Rasane pengen pisan ingsun ngutarakan isi hati walaupun seliramu mah ora demen ya ora apa-apa. Sing penting kita mah nyawang katon bae seneng no karo senok. Rongokeun aya Mas. Iya. Angin sore dodok dewekan nyawang sinar kuning keemasan lintang gumintang melu nyakseni seiring harapan bareng ngemon Wayah bengi bidang dewekan dewekan maning nyawang lintang kuning keemasan lintang gumintang melum baturi ning sore bukan pil memadu kasih rasane suwe pisan yen lagi nunggu demenan Kang Benyo Mimi Titis sebalike gelis pisan Mas Bambang Papai Erik ayai kembar sing prangko lagi nunggu demenan pengene selalu barengan pengene mau ngepisahan sayang durung kawinan angin sore du sampai yakin sampaikan salam kanggo Mas Bambang sing pilang sari rasa getun wis banget kangen tobat nunggu tak tunggu ning bengi iki ning sore bukan fi memadu kasih alah Mas Bambang saking pilang sari jati 7 papai kembar sing duwe pranggong papai Dede Ayu Mas Pijay Amboy, amboy. alah kanggo Nok, Mas Surya ana sing beluk nok kanggo sapa teteh mamai galen angin sore mamai galen tuh sampai yakin mamai Brian papai Erik rasa getun Mas mamai Bambang Brian mamai sing pilang galen sari. wis banget kangen mamai Rahma kesobong rindu tak tunggu nang aris ning bengi iki panitia cilik nang aris ning sore bukan fil memadu kasih rasane suwe pisan yen lagi nunggu demenan sebaliknya gelis pisan
Pengene selalu barengan, pengene selalu loroan, sayang durung kawinan. Wayah sore jentul dewekan, Telolet, telolet. nyawang lintang kuning keemasan, Nyawang memerah makar memegalin. lintang gumintang melu maturi, ning sore harapan bakal nemoni. Rasane Oh iya, suwe pisan yen lagi nunggu demenan. rasane gelis pisan yen senok anak ning iringan, pengene selalu barengan, pengene selalu lorowan, sayang durung kawinan. Bakat tembeane kuno meleset ya mana-mana gemelu. Ya maaf ya Mas, wis gawe mongkok. Durung-durung aja mongkok. Tapi aja dipikir pusing. Iya ya Mas. Sing penting kakang seki terhibur no. Mas tapak tapak. Patak warak. Patak roak patak warak. Nah, patak warak asma Patak isun. warak kesuwun pisan sampean dadi wong lanang sing pengertian ngeretno ayu. Ngomong-ngomong mau senok lagi berduaan karo siapa kan? Ih, sampean weruh ta Mas? Isun katon sing kadoan. Sampean weruh. Isune katon tapi cuman kurang jelas sapa bocah lanang mau. Demenane isun Mas. Demenan. Heeh. Bocah lanang mau ku demenane. Demenane Retno Ayu. Hari kita nggak dianggap apa? Dianggap murid Rama. Iya murid. Heeh. Termasuk kesayang perhatian karo Retno Ayu. Lantas balasan Retno Ayu kepriben? Retno Ayu maning sampean ku nganggepe kakang Mas. Sedulur tuane Retno Ayu, ora lebih Mas. Beli lebih kayak konon beli. Beli. Klenger ke. Aja Mas. Aja Pingsan. tuh. Aja Mas numpak motor iku ora numpak opayu sampeanku. Ya kuniku balik ke atis. Iya. Yo. Ndi bocah lanang mau ndi? Lagi luru banyu. Kongkon mene belukan kongkon Kok mene. Retno Ayune susul ya. Susulan. Kok dingin. Mas, wis durung Mas. Suwe temen ya sampeane ku. Ini nok berarti banyune telam lulu angel dalane. Dilampak. Tunggak jatining pesarean. Nyandang asing kaya ngapa keteng remang saburunga. Patak warak. Iya isun patak warak. Astagfirullahaladzim. Telung bulan kang wis keliwat ora nana sebane blinana tekane ananing Kudus. Waras anune mah. Isun waras waluya jati temuning waluya. Sehat. Sehat. Syukur ya nugane kaya konon. Apakah patak warak iki wis ora peduli kelawan anane kesultanan kang ananing Kudus atas larane sing disangga maring kadang enemisun kaya dene Ratna Asih. Mas Putra Bagus Jaka. Ya. Lamun sira kudu weruh saat saiki ingsun wis ora peduli kelawan kepemerintahan Kudus. Ora peduli. Wis ora peduli kelawan penyakit adine sira. Bisane patak warak ngomong sing kaya konon apa lantarane? Karena isun rasa sakit hati. Sakit hati. Sakit hati. Kerjane ora dibayar. Kerja dibayar full penuh. Lantas apa sing gawe sakit hati ning patak warak? Sing gawe sakit hati marang ingsun tresna karo Ratna Asih ternyata ditolak panglamar ingsun. Sapa wong lanang sing sakit hati? Astagfirullahaladzim. Dadi sakit hati lantaran kaya konon. Iya. Patak warak. Singaran rasa cinta pasti ana
kelawan makhluk kang bernyawa. Wis wajar wis lumrah lamun manusa duwe rasa demen lanang antara wadon. Tapi lamun iku sing dadi patah semangat, sing gawe sakit atine patak warak, ya aja kaya bocah cilik. Ingsun tetep ora kaya bocah cilik tapi tekadnya dewasa kepengen ngawujudaken cita-cita, kepengen kelakon karo Ratna Asih. Tapi apa sih Ratna Asih? Lara nganti ning paribasane wis wayahe modar Ratna Asih. Astagfirullahaladzim patak warak. Tak hayati, tak amati ucapan demi ucapan kalimat kan dilontarakan kelawan patak warak. Isun curiga, aja-aja larane sedulur nom isun iki digawe kelawan sirah. Sliramu nuduh? Ya, Nuduh kelawan isun. bukti kelawan ucapan kan dilontarakan maring seliramu. Orang mungkir ingsun saking kenyataan bahwasane ning